Toto-toto gong tak takonane nek kira-kira arep mateni awake dhewe kowe tak jawil. Siap, rasa kuwatir aku tak mikir jurus. Oh iya. Ndara Antasena. Iya, Tru. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa, Den? Panjen kemana nyata, kowe tak takoni ngaku ya, Tru. Nggih, kula mboten ajeng goroh kalih pepundhen. Jer nyatanipun sampeyan niku bendara kula mboten ajeng goroh. Tru kowe tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu to ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja kelakon dosa, aku yang bakal mula sara karo kowe. Mula mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu dina iki Petro. Mangriyen to? Dirembug sik perkarane, rasa dadak bukan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para pundhen Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke pepundhen Pandhawa mongko manut tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu Petro. Ayo Gong, Gong, Gong. Ayo. Gong. Sik wetengku lara. Wetengku lara banget. Lah terus piye iki? Sik lara tenan iki, lara sak dhuwur-dhuwure barang gitu. Oh apa? Waduh, tekan pulung ati ya Tru rasane. Asam lambungku munggah iki. Ya rasa mikir perno-perno. Kanane kaya ngene kok tak mikir perno-perno. Asam lambungku munggah tenan. Jangan omongan sih Tru. Iya, iya. Mun wis mari tak gebukane. Iya, iya. Siap Lunina, siap. Mangriyen, Den. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelaporaning Ndara Baladewa ning ya sampeyan nampa atur kula tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan mangsaring sing bener sing pundi sing puput sing pundi. Perkara Petro ajeng mangboto bandanen. Petro ajeng mleboke pakunjaran, mangleboke pakunjaran mboten napa-napa. Mboten. Ning kula tak matur apa to sababe kula kok wani karo Siwa Mandura? Niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, Dower niki. Adik kula niki. Ning sareng kula petung Bagong wani niku merga Bagong milani karo bapak. Lho, milani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon. Angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syaraté Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Ning teng niku wonten Sira Ndarawati Sinun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki duwer nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa? Wonten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk, ning kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk. Ngoten niku. Terus Sinuwun Mandura duka. Bagong manusmaning jajalan Sukertane bawana kowe menungsa ora tatanan. Batore kok wani wangsulan karo Bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngeleke ning Bagong niku pancen wonge ngeyel. Terus Sinuwun Mandura ngendika ngeten iki. Bagong kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong randuwe. Bapakmu ki wong melarat, men gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo cengele. Nuwun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku anak sing model piye. Nek ngonekke Petro ngonekke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu belani bapak. Saniki kula tak takon, sampeyan tak unekke, Antasena. Kowe anake werku dolo wong dlogak-dlogok ora iso ndodok. Nesu ora? Aku nesu Petro. Nah padha kula ya nesu. Kula niku mergo dianak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula dicamah dening Prabu Baladewa. Nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangah kula ajeng wani karo Prabu Baladewa. Mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh ngono. Nggih. Wah, nek tak hitung-hitung kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa terus. Lah gene iso menggalih.
bejo kowe tak cekel. Nek tak cekel apa aku ora dosa karo kowe. Nah, ngoten niku lho, Kyai Nom niku aja grusak-grusuk ning dipetong. Belajar gelar, belajar gulung. Men aja kesluru dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya Truk, tiba padha-padha mboten apa-apa. Wis mari ya, Truk. Lumayan mari iki, Truk. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh, ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh, ora watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki apa piye? Oh sike. Nggih rampung masalahe kok disikat. Lho, wis teluk kono, ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis terus ki rembugane. Ya. Sikat saiki terus ora. Iki mung tanganku kemlawe kon kena wetengmu kok. Tak ora nek jawil. Ning terus pripun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kula entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garukaca, Kakang Antarja ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan niki. Yo, goleki kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Truk. Kok tencrepku to? Ora kene, ndungkluken tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara. Di sing ngambayen. Anggere aman kok waras. Heeh, aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Heeh. Terus kula kene pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk. Nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca, kowe aja bales. Kowe manut wae. Atrene modar. Truk Garukaca niku otot kawat balung mesi. Uyuhe wedang kopi wis Gong, wis Gong, wis. Gong. Heeh, ya wis. Nggo neh. Ngoten. Kula nek dipotro sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sumut iki iso nggo nambani wong lara nguripke wong mati. Kuwi lampuh ngono. Anu wae kok netel. Ak dhewe sing nggawa malah ora wira-wiri lho. Nek didetel pripun? Sapa sing aku netel? Bagong. Kene kok kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangan nih. Oh tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek acara men Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Mangke riyen. Nek sampeyan ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ora iso ambles bumi kok. Bagong kon gedruk lemah ping 3. Oh nggih. Engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nek aku lara kowe gedruk lemah ping 3. Oke, nek kowe karo gedruk kok ndang. Dune ora kuwi ora gedruk lagu. Gedruk lemah ping 3. Oh iya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oke. Wis Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Angko nek digedruk ora metu? Ha iya. Tiwas ning gedruk mempeng ora metu to? Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dindani neh ngene to karo kanca. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae ngono, Gong. Sing Bagong biar. Ah ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya awane. Adem kaya ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Dindani ndro karo kanca nek tekan kene takoni apa wigantine. Wae ora usah wedi, ku tak gedruke ping 3. Ben Antasena jedul. Ya. Ndara Gatotkaca. Iya, Petruk. Wonten apa karo awak mriki? Petruk. Nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Sing Mandura ya. Oh nggih. Leres. Lah pripun to? Didhawuhi dening Sing Mandura, Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno Petruk wis wani ngina karo wong Mandura.
wani gawe wirangi para Punden Pandhawa teka derajate Petruk wani karo Baladewa. Petruk, nuwun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wirangi para Punden Pandhawa. Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, penak awakmu. Nek mboten purun wangsul, mapano. Pancak pundhakmu tak gembol dasmu dina iki Petruk. Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe. Netra kocak mondar andir. Oh. Nun sewu Den. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niku. Teng ati kula rasane kok lara ner jamak-jamak. Nun sewu lho Gus niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan Ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa, Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Krasdewa niku ora tau nyuwarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi niki sore. Sampeyan mentolo nguneke Petruk, Petruk pancen pundhakmu tak gembol ndasmu. Lha iki wong tuwa lho. Ya niki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Maju cerewet menengo wae. Lha iki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampean pancen mentolo mateni Petruk, mang mateni. Lha sak dadakku kan gunung. Mang mateni mboten apa-apa. Engko mang potol sirah kula. Mang potol, Den. Kula percaya sampean iso wong sampean niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampeyan tau dadi dijedi teng Kawah Candra Timuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan men dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang mateni Petruk. Santai wae ta, Truk, santai wae. Ora ngrekos ta. Suarane dingku sesuk bengi, sesuke bengi. Lho ati kula nek cara sampean kaya ngeten iki. Nggo mang mateni kula. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampeyan mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandu. Sampeyan ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Hyang. Nah, kene paham. Prabu Pandu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin iku kejadian kaya ngeten niku. Mergo Prabu Pandu simbah sampeyan iku arepa ratu ning jagat, ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk, Ndara. Yes. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso lho ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut kok. Cemelmu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari jewewek lho wis metu kabeh. Ndara Gatotkaca tak critani terus raine saya pucet. Terus klipat mabur ngambandir Gantara. Wah pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya to. Didimdul piye? Didumdil kok didimdul.
Didumtil piye? Didumtil gandeng aku wis ngalahke loro mingkari Antarja. Tandang ngono. Waduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Kowe mau nang burine terus ayo tro ming dolopi tok. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso, iki mingkari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku iki lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak wangi nangis. Oh, iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putu ula piye? Mbahne Ndara Antarja iki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah. Matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Masa? Ula warna-warna? Ula warna-warna. Kowe lagi dengok-dengok parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demuk macan, lari angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Oh, perno. Ula sendok sing paling entek-entekke go. Apa? Kowe gak isgo goreng yo entek, gak bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh ning wit gedhe ae. Isore ketok iyo banget kowe mlikar kok kaya penak banget. Engko nek wong goleki kowe, omong nek aku ora ana, siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jileh. Oke. Lakonane terus ora usah melu-melu, Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki gong. Papak keperanggul munggu ngayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya munggu ngalogo Ndara Antarja yo Bagong aku sing tekan kene. Kowe gatosipun goleki Petruk, kowe ngerti Petruk apa ora? Ngertos. Korene. Oke. Terus? Sing digoleki kowe kok. Wah, jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku ora ana. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Kok aku muni ora ana? Ora ana. Aku ngapusi. Ora apa-apa. Aku dosa, tak sanggane. Ya. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu ora ana wong tak pancal raine. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Swara radio. Radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Truk ngerti Wah, jan aku suwe-suwe mumet lho kok. Ngano liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Radione kanca-kanca. Lu tau urung ta kowe? Urung. Lagi anyaran. Petruk nendi? Ora ana. Mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. Nek Petruk ora gelem, tak jiat. Nek Petruk wani, tak pateni. Matane Petruk. Yo. Ngopo dadak suluk barang men seniman padake. Katriku mulung mangrempak ing wadyuk. Magiri runanggono. Suluk ora pethoke kok. Sing penting wani. Petruk tok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petruk iki kakangku wejo. Lho. Piye jenengmu apa? Antarja.
Dundang Jo ora gelem. Kon ngundang ngontorno piye? Busine nggo nendi? Ya sakar mulai ngundang. Ah, ngono wae manut. Petroi kakangku, Mas. Petroi masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit. Tak infuske. Man Petro ki waras. Aku Petro diame-ame patine. Kowe ki duwe hati ora, Jo? Petro ki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok men perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petro? Menungsa apa kowe? Malah ngune-uneke karo aku. Tak une-uneke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas kanggo nalar sing genep. Yen kowe ngune-uneke karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mestine mergo aku wong tuwa ngajari karo Canom. Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo raguyan iki serius iki. Apa mbak anggap aku wedi karo kowe? Apa mbak anggap kowe putu dewane mula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi takno ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ayo. Piye? Ngerong-ngerong mrene ya. Sapenake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyoh awakmu. Hargae mlonyoh awake Bagong. Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani. Kok mung disembur. Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya, ming Semar ki ra tau pamer, ra tau umuk, ra tau mandhak nek dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petro pengglibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek arep njajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Ya ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demek asat. Wis tak nggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwa nengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ha nyoba piye? Matno. Waspadala. Kelapa aku ki nek nganti wis murup abang, kowe mlayu ya aja. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana Sulendra Werkudara mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora ketap-ketip? Paham ora kata-kataku? Ya aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene men cetha. Tengah-tengah epe-epe iki nek abang. Kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyel. Ndelok, lho ki Jo, wis kuning. Ki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Cak. Kok apake, Gong? Tak apusi. Kok saka kono kaya bengok-bengok banter banget. Ning ngapusi piye? Tak apusi apa-apa kuwi matno, abang apa ora? Lho, kok glelet duwe apa-apa abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge kowe meng ngapusi kok. Aku dadi kono percaya. Sajake apa-apa kuwi iso malik tenan terus ning budayane apa. Mripate Antarja sing mendelik terus tamake kowe
blubut ngeleng ya terus. Tak uyuane ya. Aja kaya jangkrik wae terus metu ora. Kene anu, wah lampuk tenan ya. Heeh. Gong, ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi? Kae. Anggo udu. Kae lho. Heeh kae. Lho ana lho kae. Oh, ta. Ana sing pentas anggo Abimanyu ora iso mabur. Udu kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh. Kae dudu Bendara, dudu sapa-sapa truk. Patih Mandura. Nek kira-kira arep nyekel awake dhewe diajar wong loro. Ya manut le. Laidan Petro nggih Ndara Pragota ya. Wah kae sing muncul klambine sapa e? Bagong. Wah setan tenan. Buaturan ditata krama nganggo trening abang letheke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih kaya awake api-api. Ora tau wadus meko kaya ngono. Waduh, glelenge ra jamak-jamak. Wah, lengane ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku matke Bagong bayar wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jamak. Aku ki perang malah guyu terus. Liar perang sok kapan. Ora getak ngono to, mancrawet kowe. Ki menungsa ya padake apa? Wah, nggri sing guyah-guyah bandem batak ora imu. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune cuma ini. Untuk marpotol apa, Gong? Kok dijabut nganggo lho. Nganggo apa jenenge? Benang kae lho. Benang taleni terus kok narik cah cilik. Tau tak coba copot sak gusine, Nduk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Aku sekulino dinggo. Heeh. Dadi kendro gusine. Ndara Pragota, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Truk. Heeh. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit. Kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat no candak mergane patimu. Kene margane kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu, Tru. Senyum to. Moh. Senyum untumu ku lho dicabut ku lho. Ngomong kiwir-kiwir ki ra risi apa, Go? Ora malah apik kaya kanggo meng iso ngono kuwi. Engko nek kelek mbok men malah ra wareg selawase. Mati dari kanggo panggawa tak ayoni Ndara Pragota. Wong siap. Oleh mentuk palu gedene semono kae nyilek anu perbaikan jalan ya. Ngendi? Ngisor ngono ngambil Pak. Gotong gede Pak.
Cuthuke ndase Pragoto modar kalau gedhe abikan kejet-kejet nek nganti mati karemu lho kok. Iso mati kok? Ya iso. Pragoto iki iso mati to? Iso iki menungso e. Waduh mongko nggon pas mburi kene iki terus wok gagar otak. Tenan kengko nek nganti cangkeme metu mbluke gagar otak berat. Terus pingsan, terus mati. Kowe goleki polisi. Kowe kok ora omong to, Truk? Mbok ora meden-medeni to. Wong lan uthuk meng lirih. Lirih apa? Wong saka kene krungu makrotak ngono kok. Kae iki mau ki watu. Watu apa? Iki senengane karepmu lho nek mati. Ora tanggung jawab lho. Wong perang kok mikir mati mbok men. Wis ora bakal pikir modar ya wis. Petro. Ponokan bangun ora minggat saka negara Ngamarta glandang negara dadi mati wae. Manus kare jajalan sepertane bone sangat. Untung ceket-ceket ta. Sinuwun Mandura tak rungokke lah kok duka yae siripe Petro Kantong Bala ora minggat saka negara Ngamarta glandang nenggala. Brubut melayu. Waduh. Bagong mau piye ya? Monggo Bagong nek melayu ra iso banter mergo pupune gathuk. Monggo suarane mak buk. Waduh. Mati kowe, Gong. Lemu mlayu ora banter ketututan Ndara Baladewa. Bagong iki adine Petro nyol tampan ana nenggala. Terus modar kowe le. Lho. Iso slamet, Gong. Asem aku ngojek e. Lho. Ngojek? Ora iso mlayu kok. Oh ya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat melayu, aku arep melayu, wis ketinggalan adoh. Ana ojek tetek tak cengklaki. Oh. Wah, melayu kok. Wah, sing ngojek iki tuwa. Montore Yamaha 75. Ayo. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek dicelip Baladewa? Baladewane nyelip bedhagang ora to aku merem karo ngekep tukange ojek. Helme kanggo. Oh. Oh, tak walek helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ha iya. Slamet ya wis slamet. Yo bali kok. Hah? Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Ha terus? Ha terus ngopo iki? Iso ngalake anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. Ha terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat. Mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Heeh, wis malah tentrem ning swarga terus. Ora usah ngliwet. Ora usah nggodhog wedang apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari. Kowe ora digoleki mendring. Ha iya. Aku iki bangetan ember barang ya kredit kok ya. Ora wong ora duwe kok. Wis ben sak arepku kok ya. Heeh, wis modar wae ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis ora usah wedi, kok tak sangoni gaman. Maju. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Iki Petro sing belani karo bapak. Dikai gendera kaya pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya kok. Oh iya santai wae. Wis dadi Taman Makam wis dipendhem ning Taman Makam Pahlawan, matimu petuk widodari ning elek-elek ya men. Elek-elek ya men. Munggah ning kayangan. Mandi ning swarga, goleno gaman. Hah? Goleno gaman. Arep ngopo? Arep maju. Ngono kuwi cah kendel e, mati kok wedi. Apa?
Oh, HP ku mati tak ces urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya, Ning. Nyo, majunya terus. Kok bendo? Apa? Milihmu apa omong? Sing nang ndi ki nang golonge ya ganti. Aku sing kurang karo kurang manut piye ta, Tru? Nyo, sewake ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah bola dewa. Heeh. Pres wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndisiki aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Go. Hah? Titip dompetku. Kekno bojoku ya. Heeh. Engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan nyewu. Aku mati. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sah tinggi-tinggi kok nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi iki lho, fakultas. Kowe iki piye ta terus sekolah ketekane SMA kon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kena udu. Pokoke ono universitas. Oh lah, maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane. Oh iya. Wis kono maju ono? Ya. Taman iki ya kok. Taman iki gradi cengele bola dewa. Heeh. Tugel del gulunge caca-caca. Ya. Mutilasi. Ya. Ayo, Amos Ramrata, Jawrata. Imbang yen padha-padha ya iki grajiku tampan legane. Wah! Wah, parusman jajalan tebes larat menungso ora tataran. Wah, dalah. Iki Petro nggawa graji iki oh iki. Ae susah entuke pokoke. Mungsuhe Nenggala kok iki pamunaing satu sekti. Tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau tate kramas gedhe Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ora konangan. Walah setan apa? Mati dening aku, mati dening. Ah, cepet jangan kamu mati. Ayo, kamu